Terangke mboten? Wong di meja kursi mbek lemari iki lho mesti disindir ngerti kok. Nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik sing ndi? Ya seneng sik karo sing gawa, akeh seneng karo sing digawa maksud aku. Wong aku rene wi ana sing gawa kok. Masa aku teko dhewe? Mbok anggap tikus apa? Aku rene ana sing gawa jenenge Supriya. Menurut jenengan sampean kenal mboten kali Supriyati? Menurut jenengan wong apik napa elek? Lah nek sing gawa apik mesti sing digawa ya apik to. Lah nek Supriyati elek mik tak selehke aku bali. Aku kok melu elek sebab sing gawa wong. Berarti ini jenengan ditekoni agamamu apa? Islam. Nabine sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik-sik ya seneng sik karo Kanjeng Nabi Muhammad. Itu maksudnya aku. Nek basa masyarakat seneng, nek basa cah nom cinta, nek basa agama iki mahabbah. Aku ya ora ngenyek lho. Kowe ngajak mahabbah karo Kanjeng Nabi iki sing mbok mahabbahi apane aku ya. Kowe ya ora mesti ngerti kok. Aku ora ngenyek, aku ya guru ngomong apa ini. Monggo sami makabah datang Kanjeng Nabi Muhammad kanthi maca selawat. Diterangke mboten niki? Jenengan agamane napa? Islam. Nabine Muhammad. Jenengan sing disenengi nabine napa agamane? Sing disenengi nabine akeh agamane. Seneng karo sing gawa, akeh seneng karo sing digawa. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen napa mboten den Nabi Muhammad? Wis tau weru? Wis tau ketemu? Wis tau salaman? Lah kok kowe kok muni seneng ki terus asale seneng ki piye ya Allah. Nah. Ngeten iki sampean kan kula bukake nalare ta Pak. Wingi lho pilihan gubernur kowe ya mesti semileh ana sing mbok senengi to. Kowe ndek bojo Pak, duwe seneng mbek bojomu, seneng. Sing mbok seneng apane mbok lho. Membuka pendaton babaran ya Allah. Terangke mboten? Menurut ilmu seneng niku dibagi loro. Satu senang pakai mata kepala, dua senang pakai mata rasa. Senang pakai mata rasa yang menggerakkan yang maha kuat. Saya tidak setiap manusia ya kecuali yang besok mau masuk surga. Jadi saya senang sama Kanjeng Nabi Muhammad, tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa. Pak alhamaha ujuroha wa taqwaha kuwi ayate ana takono Pak Kiai. Kowe ndek kiai mbok sepele akhirat mbok takon. Alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain wa hadainahu najdain. Iki Quran kan nono to kok. Berarti kula seneng karo Kanjeng Nabi mah tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa yang menggerakkan yang maha kuasa. Tidak setiap manusia kecuali yang akan masuk surga. Kalau lek rungokno omongane Kiai kok Semarang sing dikabarke mati. Tiba-tiba wong ngejek urip ngono kok kabar ke mati.
Nek aku seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Bedanya manusia dan hewan apa? Nek manuk, nek kewan ki krasa, nek menungso ki rasa. Lah nek menungso wis ra ndek rasa ya dudu menungso. Dadi tetak ki dibagi telu. Tetak masyarakat, tetak adat, tetak syariat. Sing apik ki tetak syariat. Nek tetak adat, tetak masyarakat, kuwi tetak marai laknat. Kowe yo tau krungu mulai ngundang kiai nerangke tetak masyarakat, tetak adat, tetak syariat. Urung kiai kuwi nak nerangke ra ngono kuwi kok. Yo jenenge kiai padha carane beda to. Gula pasir panen apa? Putih, rinso, gamping, muya. Ya putih podo kanggone karo rasane beda to omonganmu. Nek podo ya rasa ngundang. Podo kok ngundang. Diterangke mboten tetak masyarakat, tetak adat, tetak syariat terangke mboten. Nek tetak masyarakat kaya apa? Nek tetak adat kaya apa? Nek tetak syariat kaya apa? Putrane Pak Supriya. Di aja nganti tetak masyarakat karo tetak adat, tapi diundang ke kiai tetak syariat. Rumangsa, oh tetak ya tetak ora ana adat ora. Terangke mboten iki? Nek tetak adat niku eneng apa to le anak muda buat tetake ben ora kaya kewan. Wedhus ngono ora tetak ra apa-apa wong tetep duwe anak. Dadi sementara le netake anake ben ora padha karo kewan, tapi bar tetak kelakuane ngungkuli kewan. Aku tahu ngrungokke dalang ndek ben jenenge Narto Sabdo. Wis crita ngene nggon le wayang kulit. Wedhus gembel iki lho dicepaki wedhus Jawa moh. Kuwi wedhus. Wedhus. Tapi kadang-kadang menungso sok ora iso mbedake gembel karo Jawa. Pokok gelem angkat. Lah putuku buyutku aja nganti tetak adat. Sok ben ora iso entuk nikmat, ora entuk sapate Kanjeng Nabi Muhammad, maksudnya aku. Lah nek tetak masyarakat kaya apa ri? Nek tetak masyarakat niku jawabe ngeten. Napa to lek anakmu mbok tetake ben payo omah-omah. Wong-wong kene iki nek dipek ra sunat ki domo. Nanti letet lagi ben payu omah-omah. Soale wong kene nek adi pete kok iki sunat por. Nek ra sunat sak kene mo, terus anakku tak sunatke ben payu omah-omah. Oh ala tolele. Tapi putuku iki muga-muga anake Supriya. Dikhitan diundang ke kia itu tak syariat bar tetak terus ngelakoni sholat mulut jenenge diislamkan. Berarti cah lanang nek wis tetak wis duwe kewajiban ngelakoni sholat. Muga-muga niki namine tetak syariat bar tetak nglakoni salat. Mula omong aku cocokno ya. Nek wong salat mesti wis kitan. Ning nek wong wis kitan urung mesti salat. Okeh ndi? Okeh wong sing wis kitan ning urung salat. Ngendi-endi padha. Tapi rabi wis. Sende putung barang. Tapi urung. Nah, satu ketika bocah takon karo mbahne. Mbah, mbah kok dereng salat napa dereng tetak?
Soale putune dikandani mbek kiyaine nek wong tetak kuwi kudu lek salat. Lah ngerti mbahne kok urung salat. Jalan pikirane putune ya mbahku urung tetak. Lah tekok karo mbah-mbah niku pun tetak napa dereng wis. Lah kok dereng salat? Kuwi mbah ranggena. Mula tetak niki tembunge beda, karepe padha, tapi rasa geger karo tangga to. Tembunge beda, karepe padha, rasa geger karo tangga. Entuk-entuk amu ki apa? Maaf nggih. Nek urip padha ra duwe niku rasa padu. Padha mlarate kok rebutan balung. Padu mbok wong padha ra duwe niki entuk apa? Wong randuwe iki sing rukun gitu loh. Siji khitan, loro tetak, telu supit, papat diislamkan, lima diilangi sesukere. Niki namine tembungi B. Do karepe po. Do rasa geger karo tangga. Muni tetak ya ben, muni khitan ya ben, muni diislamkan ya ben, muni dilangi sesukere ya ben. Niki tembunge B. Do karepe iki padha rasa geger karo tangga. Nyandilik ning masjid napa salat ya ben. Nyandilik ning nyak masjid napa sembahyang ya ben. Nyandilik nyak masjid napa ngabekti marang Gusti sing tanpa paring rezeki bibit bayi tumekaning panti yo ben, muni manembah yo ben, muni sembahyang yo ben, muni salat yo ben, niki tembunge beda, tapi sing penting ki karepe padha. Lah putuku tak dongake aja nganti tetak adat, tapi tetak syariat, bar tetak leng lakoni salat dinamanya diislamkan. Allahumma Quran iki kula tak unggahke saset. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Laleh mundokok ngendi? Ayo ngomong apa kulinamu ning ndi?